Saka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Pancanaka kaya isih payu ya, Kang. Ha iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku tekan usus langsung modal. Kuwi jenenge Kuku Pancanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadane niku nek dideke ngiopi sawah 400 hektar. Gadane Werkudara, gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gadane cilik. Wong Tedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewagu Toga wonten dawuh Gusti Patih. Apa dene kowe mbilung? Wonten dawuh Gusti Patih. Wanter pangawinipun Gusti Patih Sekipu dhateng abdipun Toga. Kebareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggenjengan dika ngawi kalanan dipun Toga Gusti Patih. Toga wonten timbalan. Ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana inggiling Mesi ya inggiling Ngaya. Kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawi kelawan sowanku. Wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumurun Sang Hyang Bathari Supraba marang negara inggiling Ngaya ya ing negara inggiling Wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana. Nuwun pangapunten. Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Naga Pracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih. Mboten kula kok mboten pitados kaliyan Sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten, namung kula nuwun sewu. Sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika mboten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika mboten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kaliyan raseksi, menawi dewa menika kaliyan widodari, menawi narindra menika kaliyan putri, menawi pandhita menika kaliyan endang. Nuwun sewu, lha kok menika wonten satunggiling titahing Ubathara Sinuwun Prabu Naga Pracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang. Menika sami kemawon ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Naga Pracana. Nanging mbok menawi sakmangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuwun Prabu Naga Pracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sakmangke Sinuwun Prabu Naga Pracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru.
Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng panguwasipun para dewa. Menika mangke sampeyan minggah wonten ing kayangan. Mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. Sapu dendaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kalih landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho malah kala mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungsa. Menungsa niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Naga Pracana niku. Toko wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Naga Pracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Naga Pracana. Terus kersanipun Gusti Patih wadya bala sak cukupke ketapno kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayangan dewa ora ngeparengake tumurune Hyang Pikulun Bathari Supraba. Minangka jatuh kramaning Gustimu Naga Pracana. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo sarah nyawa. Mrika niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampeyan titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngiyas karo Patih Sekibu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak kejungkir. Aja sok umuk mengko ndak kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku Adyabala ketapno, aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa tumening Hyang Pikulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayangan. Nggih. Ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekibu Sinuwun Praga Pracana Tusan Patih Sekibu. Ayo mangga Gusti Patih kula dherekaken. Yo bilung lan apa dene kowe toko. Wah. Barep kakangku. Sawetara rawuh muning kasatriyan Jodipati. Aku ngaturake basaku katura barep kakangku. Iya Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa. Akarya bombong penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Amarta Tampanana Dimas Harya Werkudara. Yo tak gegem ndadekake jimat. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Yo Yayi Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Dimas Bratasena. Ndak gegem ndadekake jimat. Ora liwat prayoga nggon mlenggah. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo. Yo Bratasena.
Siadi ngaturke bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Mandura Tambanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakna nggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak prataning pun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki. Bunggih prayogakna nggon ngadhep ning ngarsaku. Setyaki, nggih Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun Kang Rayi. Ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tampa bunggih. Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake gunging panuwun. Dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara, wis gawe tentrem hayem hatiku. Dimas kadanging pun Kakang prataning pun Kakang ana ing Jodipati sayekipun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas. Nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuka. Semono uga pun Kakang Yayi. Siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra. Ingkang minangka dadi talining tresna antaraning Siadi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuka. Pun Kakang nderek mangayu bagya. Dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara. Seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi entuk kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ingkang teges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarahing Siadi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak. Pikirmu katon ora kepenak. Werkudara. Wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang diparengake mangerteni, mula gage matur kalawan pun Kakang Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni, dina iki. Mara kaki sawangen. Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuka. Lho, Yayi Atmajamu Jabang Tetuka ya gene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuka kena ngapa? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan Atmajamu Jabang Tetuka? Lah kok nganti Siadi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngapa rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka. Monggo bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak. Dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono, apa ya kelakon selawase urip. Anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis merga gagas karo kahanane anakku lanang. Barep kakangku Kresna lan Baladewa rawuhe barep
lan Kresna padene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa nanging saka pangrasaku kaya tumruning Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Para gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki bareng kakangku. Koko Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya Yai Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndorowati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Arimbi ndak tampa sira Yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndorowati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Arimbi ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangeja wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggya pepadhang Koko Prabu Ndorowati kula wonten paring adhawu Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Gage Siadi ngempil sada dening kadangku Si Arimbi ora ketang sithik Siadi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane ya kuwi si jabang tetuka. Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka pun Kakang kuwi nek kene minangka dadi dayuh yen Siadi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yai Prabu Ndorowati mula sing wigati lan sing baku Siadi ingkang paring dawuh kelawan Yai Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng panguwasipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring adhawuh. Yai. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane, mongko ari-arine ora iso pedhot saka si jabang tetuka. Kasinggihan mekaten, Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu, sarta pun Kakang duwe penemu, yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora baen-baen. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa diketok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Siadi wis ngerti lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar, satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan. Ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh mingantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti ya? Wong urip ana ing alam padhang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput, mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Aja nganti gresula, sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula
kananing tetuko ingkang kaya mangkono mau tampanten kanthi lega legawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya. Pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara, Iye. apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tanantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabdawarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabdawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Wanabiyasa kakekku lan aku dawuh karo Permadi apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuka ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Wah, geger madyaning kasatyan Jodipati. Tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing Jawantah. Narada kakekku ingkang rawuh ning kasatyan Jodipati padha kanthi Raharja sapraptamu. Narada kakekku Kencang Marudaya Pak Papong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Ya Werkudara. Slamet prapta ulun ning kasatyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan. Kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Hyang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi Raharja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala Kakang Mas. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa prayogano nggonmu ngadhep ning ngarsaning pun Kakang. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula. Arimbi putulun. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Mugi kaskecak anggen jengan dika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun nuwun sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Butulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup. Iki kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun prayogaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nuwun sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana ana dewa mudhun ana ing jagat yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake. Aja kaduk ati kadron penampa praptaku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita. Yo
perkara wigatimu tak tampa ning aja lara atimu yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku pengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mula Kakek matura marang aku. Piye dawuhe Kakek Abiyasa babakan anakmu Jabang Tetuka? Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuka namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya, kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Satawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuka tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajaipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger Ya, disebabake saka apa? disababake saka pangamuke Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu iki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Narada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Narada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kuntawijaya Danu. Kuntawijaya Danu. Iya, Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi, nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah,
dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa pukulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir? Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunta Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten pukulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah, yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamur, wis lamur. Ya trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak pitung-pitung. Nggonku kleru ya ora kok ming ngluputin rada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca, wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Surat nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jenengmu kan bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong nang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrodo kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrodo kakekku bab pusere anakku. Mbok Bagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cecak iki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka aja. Kleru ngisore ora Cinaka, kleru ngisore ora Cinaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putu ulun Natandrawati. Ya Natandrawati saja ingkang pas kudu magas pusri atmajamu si Jabang Tetuka, Nggir. Werkudara. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora usah dadak nganggo ngambali pangandikaning nrada kakekku. Mesti wae Kresna kakang wis mireng dawuhe nrada kakekku. Kresna, kula wonten dawuh pukulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lair batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh. Permadi kula wonten maring adawu. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastuba Mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayaji, kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipati pun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Wah, Kresna kakangku. Abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi. Gandeng ingkang dawuh Hyang Pikulun Kaneka Putra, tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Hyang Pikulun Narada. Yo sakarmu. Yayarimbi, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Atmajamu Jabang Tetuka gendongen mrene. Mara tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Kresna, iki kula wonten maring dawuh Pukulun. Ngapa, Nggir? Kok semune kita kaget bareng wis
katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuko. Lah kok ulun nyawang lawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, Pukulun namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati. Sareng wujudipun kayu kastuba mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunto kayu kastuba mulya manjing wonten puseripun Jabang Tetuka Pukulun. Dalah perkencang laru doyong pak bong. Ali code sapa sing gawe? Nurutu kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehno marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh. Ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinudrat panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging rangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak sentrehke ya. Gandeng kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayandanu. Merga merangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, padha karo curiga manjing warangka manjing curiga. Dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono ya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso, wis dadi keparenging dewa. Wah, pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. iya Dimas pun Kakang bakal tansah ngeling-eling marang dawuhe Wang Pikul Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki yo Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Tanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin mudang latak majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdang nek kok wah mentese ora jamak-jamak terus aku melu dadi jagoning dewa ning sing dituding Permadi arep sing dituding Permadi ning kuwi adiku entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu nek pancen kita melu sakaremu lho wis sakaremu ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun Harimbi Kula wonten dawuh anakku dimong dhisik bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih Pangeran, sembah kula ingkang tansah wiring dhateng tindak paduka Pangeran Jodipati.
Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta? Apa kita ki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngamping-ngampingi dateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora usah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Ado melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh. Tekor suwe-suwe. Pukulun kula ki nderek. Lah, rak tenan to wae. Kula dhewe barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, ya wis sakaremu. Kalian Sencaki. Ora ta ya kowe. Gawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis. Yen pancen kaya mengkono, malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh ruwange lan bakal akeh bakal dadi srana. Patine Kasipu mantra lan naga prajana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara. Wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulang kondur dhisik ana ing kayangan bareng lan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lakumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sareng kula. Ya Permadi monggo aku sumusul kawan sira Yayi. Ya Permadi aku ya susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Karo kakangku piye? Werkudara Kresna kakangku. dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang kayangan apa ora luwih prayoga lamun sira Yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning kayangan. Ya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Yo Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Baro kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku hayu tak ganti manjing ana ing sasana pamujanan. Kembulundrawina suka parisuka dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pamujanan. Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya Werkudara pun kakang ya mungkari manut. Bungge wonten dawuh kakang Mas babar pisan budal kang padha sibu. Pun kakang nedya manjing telenging kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nono ngestaken dawuh. Menawi Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula anak. Uga wonten dawuh. Kowe weruh dhewe kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridane patih Sekipu mantra. Nganti dewa tutup kori sela matanggep. Merga wedi karo wadyabala ngiling ngaya-kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadyabala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori sela matanggep. Jolong aku dhewe ya gumun kok Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara.
yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ning donya. Monggo prasetyaning atiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa. Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4 5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu, nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa. Kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe, sing separo didom wong sak donya. Kula karo Togo Komanan ting Pletot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampeyan ming Raden Permadi. Aku ora wedi, nggih kula pitados sampeyan mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Merga kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kanggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila, pusakane pirang-pirang, pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa, iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku nyalahi kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatan. Nerak karo wewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat. Wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakale uripe ora suwe. Paling ora tekan 3:30 esuk mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kaya. Niku aku ora wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, niku mengke sedulure do ora trima. Sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Ronggah-ronggah. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi.
Sampeyan iso ngalahke Raden Permati kakangne ora trima. sampeyan didak Wah, modal. tur duwe pusaka jenenge Kuku kacamata. Kuku kacamata. tenan Pancanaka Kaya isih payu ya, Gak? lah iya Kuku Pancanaka. niku mapan enten jempol niku nek nggo nyudet wong Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk uang niku tekan usus langsung modal. kuwi jenenge Kuku Pancanaka. tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. ya Gada Lukitasari. gadane niku nek diteke Ngiyopi sawah 400 hektar. gadane Werkudara gadane Werkudara Gatane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gatane cilik. Katane cilik. Apa itu? wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok Lah iya. tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. wungkal bener Pengantep-antep. niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. apa iya Menengo to dibangetke ra apa-apa. niku Werkudara sampeyan glundungi Gada Lukitasari. iso geping-geping niku luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. mata apa Matamu kowe. Anu mripat sampean. ngoten lho niku Werkudara kalah karo aku kakangne ora trima lho kakangne Werkudara sapa Prabu Puntadewa. niku ora tau perang ning mbebayani ngembane klemak-klemek Midak telek ora pendeng. kapuk Hah? kapuk midak kapuk ora pendeng Telek iki ya empuk e. ayo Telek wae kok. oh ya wis midak Telek ora pendeng. ning nek pun mesti Pustaka Jamus nyang jimat Klimasada. pusaka dipanggul enteng mestaka Jagat niku horeg. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu. Nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. sampeyan wani karo Prabu Puntadewa ayo pun dadi buta niku ora iso dikalahke. upama Puntadewa kalah karo aku kakangne nesu lho kakangne pirang-pirang Nggih. kakangne Puntadewa sapa Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna modar ora kowe. Tau krungu dereng? durung Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang karo Kengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nantremke jagat, dewa tukang ngandung kabagyan. niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu gadah pusaka aran senjata cakra nek disawang wujude ming kaya gir becak ning tamake gunung jugruk segara asat. nek ming sampeyan senjata cakra niku ora mlayu nganggo Gendhewa ning sarana batin upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan panggrahitane tan prabeda kaya menungsa niku senjata cakra. Kresna tak pateni Ora iso. lho ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titik wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. apa iya Nggih, mula Kresna niku raris. Tawang ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadak nganggo pil. lho nggo ngomong ku sing apik Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni kakangne ora trima lho kok ora ndri adi
Kok kakangne terus? Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adhiku Lolo Nenggala cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndorowati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kuwi seneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Godawesi kuning. Godawesi kuning gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndorowati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk sego rasa. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta, Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala nggilingaya kon samapta ing gati sawiging diri. Sapa wae jagone dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi deking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok. Nggih, ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok. Nggih, ngatos-atos Gusti. Arantak laku ning Wadyabala. Munggah gunung Himalaya. Mapan ning repat kepanasan. Wadyabala saka negari Ndorowati. Srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadangku suwuk tuwa. Ingkang bakal mundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah, pancen bener. Pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangganing para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana barang. Prasetyaning para Wadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton boyong Dewara Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa, rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak butuh. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani halau sing tak wedeni apamu. Ora minggat arep aku tak tebak dadawone marganing patimu. Singalena prapteng lali sapa? Setyaki sapa? Kunjara Yaksaya. Kowe srayaning para dewa dasar Puranyata. Ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi genderamu. Aku sing bakal ngusasik Wadyabala. Wah, gaglak limpamu. Hai. Apa kaya bacana kaya waya? Kecekap kecil kecil. Iki omong apa? Kowe sapa? Ya. Akabaya sila kabate sikabalyo. Ada kabare tiyawa. Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lah kowe omong apa? Apa kacau lah bae. Ai kabade khaya. Ada kai? Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe iki sumbar to.
Apa kaya ini? Agete. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe. Gegebe. Kebajiran. Ayo. Apa kasih apa? Oh ye goblok. Ini mati ya kan? Agak begitu. Oh pokoknya. Mula Raden Sencaki mundur. Ora gelem ngadepi karo menungso iki. Apa? Iki coba kene coba. Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong kuwatir apa? Wis kawajaran apa iki? Ayo. Piye karemu? Wis kabar wis. Cilengeng. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak iya apa kae? Kate wae. Ayo nyawa. Ayo kate wae. Sopo? Hah? Sopo? Pemakai gambar jakala siapa? Wow, omong apa? Omong apa jadi? Ayo kamu sini? Ayo kaya. Ora cetha omongane terus ngantem. Perjurit giling ngoyo werna-werna. Bijik. Wah, mbuh. Aku radong. Goblok ya begini. Ini goblok kok cetha. Apa kata begini kowe bayangin ana sing digawa sing lucu-lucu bayangin ati digawa kowe. Ngupet jasu ya mati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndorowati. Saurarane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok waedan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mongso Barangaga tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho, ora temangkar pikire babar blas. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Isa tok nggo lucon-lucon ning omah. Hah? Oh, jegok manayen. Mahuk ngono. Pripun? Kebakan dhek kowe. Gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kowe. Apa arek kok? Yo apa kaya? Apa kak? Tidak sirai. Ya. Somuni ya ngono. Terus sampean bakane mundur. Oh. Kowe kok malah iso nertebake omongane wong petuk-petuk ngono ki, Pak. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ora ndek kanca ya padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak badhe sih agak badhe. Agak badhe kapacile. Apa gak tegese gemremeng maju perang ngono kalah ngono musuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya.
Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsa liyane, Pak Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham melaku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Ah, ya klasik kok ya, Gok. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura, ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken Dogok Bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok.